Jari ngono. Pun mbuktekaken piyambak. Heeh, wis mbuktekne dhewe. Ngono lho. Mbah, berarti intine cakra manggilingan iku wonten hubungane kalih takdir kalih nasibe menungso, Mbah. Iya, saiki ngene, lek nasib kuwi mau iso diwiradati ya, Le. Saged nggih. Tapi lek takdir nggak bisa. Contoh takdire menungso modar iki takdir. Wis iso wiradati modar kan gak iso kan. Kuwi takdir. Lek nasib iki di dalam rumah tangga rezeki seret barang iki kan nasib ya. Lah kuwi kena diwiradati. Sing penting wiradate lek wis nyusep ya wis ditujokne fokusé nang Gusti Allah, aja sing neko-neko. Kados sugih larat niku termasuk takdir napa nasib, Mbak? Ya nasib kuwi. Nasib. Nasib kuwi. Nasib lek kuwi. Jane wong mosok kon sugih karo kon mlarat to. Ah nggih. Kados takdir napa? Kuwi kesimpangan iki kabeh lek sing penting wis gelem laku temen liwat dalan siji bener kecukupan pasti. Wis saiki aku tekon. Kabeh wong sak donya iki ngomongne lek Gusti Allah sugih ya. Nggih. Nggih, Mbah. Percaya kowe? Nggih percaya, Mbak. Tapi tak logikane ya, Le. Nggih. Sugihe Gusti Allah ya ora tau duwe montor, ora tau duwe kapal, ora duwe sawah ya. Tapi kabeh iki muteke Gusti Allah. Terus diwehne wong-wong kuwi mau gur akon-akon lho asline. Titipan. Ya titipan. Lek cara sugih Gusti Allah kan gak duwe montor pirang-pirang ngono kan gak ya, ora duwe sawah amba. Lah kuwi terus aku tak titipne kan. Lah terus akon-akon diarani titipan. Lek ora titipan berarti lek balik mesti digawa kan ngono kan. Mbah, sakniki kan sedaya ten kene menungso niku kan sing ngobaken kan Gusti Allah. Iya wis. Soale tangan iki badhe berbuat apik iki Gusti Allah. Heeh, wis jelas. Gusti Allah. Lah kenging napa Mbah nek sedaya niki Gusti Allah nek ngobaken. Kok wonten sing pembunuhan, pemerkosaan, maling, Mbah. Padahal kan sedaya kan Gusti Allah sing ngobaken. Ya. Niku Mbah niku Mbah. Lah saiki ngene ya, Gusti Allah ki mau nyipta jagat sak isine ki mau serta dicipta gur sebagai saksi. Pembunuhan ya tak sekseni, bener tak sekseni, maling tak sekseni, berzina ya tak sekseni, resiko tanggungan dhewe-dhewe. Wis. Sebagai saksi, makanya nggih kono kan kesaksian toh tulisane lek ngene mbano. Kesaksian. Lah mangkane nganti dienekne ajaran agama, tuntunan sesepuh, tujuane kan kangge mbangun menungso sing sautuhe to, Le. Tapi kenyataane gagal ya. Gagal. Mangkane gak iso Le terlepas saka salah karo bener menungso ki apa wis kene udrat. Nalika nyipta menungso ki mau dikanteni bareng karo ciptaane jin karo setan kok. Sing isine kangge keseimbangan. Kangge keseimbangane menungso. Mangkane lek sing diarani jin ki wedok, lek setan ki lanang. Dadine tujuane jin karo setan ki ya enek sing apik, enek sing elek. Contone ngene lho. Nggodha menungso tapi digodha pisan ping 3, ping 7, ping 3 ora kena, malah diarahne dalan ke jalan yang benar. Lah lek spontanitas digodha kena, wis keuntungane jim iki dadi balaku kan. Dadine aja jim sing rono-rono, sing wis nggih kene iki enek jime yo anu. Setane yo enek. Contone lek ora nek malinge nyapa dadak nggih maling bareng. Malinge dhewe digawe kok mbok salah dhewe. Mari. Jane menungso iki lek wis padha
nguwasi sing diarani kode alam iki. Nggih. Contone kode alam ngene. Oh iya ya. Sing maling ngono kae, sing tukang jambret ngono kae, lek jinah lek konaan ngono kae. Terus sing korupsi ya ngono kae kan wis gambaran to ki nyata to. Ora usah ditulis kan nyata to. Makane sing diarani kode alam ki ngono-ngono kuwi. Tapi wong urung percaya karo kode alam. Ngono lho. Terus akhirnya ngetarne maling serta konangan ya sida dipenjara tenan lho baru sadar kan. Ora percaya di kode alam lek maling lek konangan di penjara urung ngandel to. Lah terus nyatakne ngono lho asline. Kan wis diomongi to karo alam kuwabeh. Oh lek sing jinah ngono kae kan. Tetekane ya penjara. Ya kayak bener kayak berarti wis dadi balaku. Balane jin karo setan. Kenging apa Mbah tanah Jawi kok diwastani tanah loh jinawi niku Mbah? Lho kenyataan kuwi. Ya saiki wong manca negara kan sing diincar kan Indonesia sing diarani tanahe loh jinawi to. Sumber daya alami luar biasa. Saiki eneke corona negara rono-rono wis jerit-jerit Indonesia sik menter ya. Bone lek uripe nang desa iki ora enek wong cara anu kekurangan pangan. Tingarae cara sayur-sayur gelem klithik-klithik nang sawah kabeh nawani. Ini pager-pager ngoten niku. Salajengipun ngeten Mbah. Alami tiyang menawi sampun kapundhut niku napa mawon Mbah? Ya saiki ngene ya lek teko wiwirane Mbah No, mulai alam kuwi nomor pertamane aku kowe nang alam kandungan ya. Terus nang alam donya. Lah terakhir ya nang alam kubur. Lah nang alam kubur kuwi mau mangkane Mbah No nganti ora percaya siksa kubur ki mau kan beteke wis ora duwe rasa eling sing dipendhem kan jasad to. Mangkane wis tak rocehne dhisik lek wong Jawa titi wanci diarani ninggal ya Bali. Terus baline wong Jawa ninggale ninggal raga, matine mati rasa. Roh sing diarani dat ya kenek, roh ya kenek Purbawasisa sing ngarani ya Le. Mangkane dat langgeng tan kenaning wah kembali ke akar. Berarti intinya siksa kubur niku nek menurut panjenengan boten wonten, Mbah. Ora percaya. Ora percaya nggih. Ora percaya. Lek kowe sik percaya ya monggo. Wedi kowe golek percaya. Mbak, nane ten gene tiyang Jawa, Mbak. Nek tiyang sampun kapundhut kan. Nek pitung dinane kan sudah mati. Ya. Kang puloe. Atau satu set terus sewune. Lah nonton niku, Mbah, tujuane niku napa, Mbak? Ya saiki lek wong Jawa ya Le, dadine duwe rasa rumangsa krasa ngrumangsani saandene bapak ibuke ninggal ya. Terus rasa rumangsane tanpa bapak karo ibu ora enek aku. Mangkane dislameti tujuane sing sik nang alam rame iki mau ben slamet kan ngono. Ya kadang nek tiyang empun pas sidul niku lho, Mbak, kan wonten nek dirane roe niku gentayangan. Lah wonten niku pripun, Mbak? Leres napa mboten, Mbak? Saiki ngene. Mulai sedina, rong dina, sedina, telung dina, pitung dina, 40, 100 pendak pisan, pendak pindho nganti 1000. Wong ninggalmu sik nang perjalanan. Pas ten perjalanan. Nang perjalanan lek urung nganti teko 1000 dina, urung nang jaman adil. Nah ini 1000 dina iki nek diarani jaman alam pengrantunan. Alam pengadilan nggih, Pak. Pengadilan lek digambarne arek sekolah nalika sekolah ki mau
oleh-olehane piye terus ujiane lulus karo ora kan nang sekolah niki. Kan diuji to aku kowe nang alam rame iki. Ya inane kan wis tak omongne menungso sing dilairne iki mau jelas wong salah. Karepe kongkon belajar bener. Lelek wis ora salah ora lahir. Mangkane nek unen-unene aku iki urip, lah tujuane aku iki urip iki piye? Jelas kon bener to. Heeh, dilewatne tuntunan agama, terus dilewatne ngendikane sesepuh bini sepuh tutur Jawa. Tapi kenyataane ya wis ngono kuwi mau. Sing urung iso padha sadar. Nah, nek empun tenggene alam pengadilan Mbak No, mangke nek saged lulus niku tingkah laku ten donya napa ibadahe, Mbak? Ya nalika tingkah lakune nang donya wis jelas tak omongne menungso iki kedunungan kuwasa ya nguasani. Tapi lek sing panggah percaya yang di atas, waduh, ya dadine rame. Wis contone saiki sing kepercayaan orang nomor 1 Indonesia ya Jokowi. Seharusnya ya manut tatanane Jokowi kan ngono kan. Ora enek antarane bapak karo anak arepe njlomprongne anake gak mungkin. Arepe ngurat-ngarit negarane kan gak mungkin. Tujuannya kan membangun, menyatukan. Nggih. Ngono lho. Tapi piye ya kare Islam iki jan hebat to. Hebat. Kados kirim doa ngoten niku asline dugi napa mboten to, Mbah? Ya lek teko pahame Mbah No ya ora teko to lek doa. Cara wong ngirim iki gur buntele kok. Ya lek wong Jawa kan jelas ya lek Mbah No slametan iki cara kirim nang leluhur sekadai ambengan sapirantosipun sedaya gondolan rasanipun kula cojokaken dhateng Raga Sukma leluhur kula ingkang saking jalur saking tetri kang tebih kang cerak kang krimatan ingkang boten krinatan mugia dipun gondol lan dipun rasa. Terus aja njaluk mugia putra ayah ingkang tasih kantun wonten alam rame tansah pinaringana rahayu wilujeng kalih saking rubeda kan. Aja didongake, aja dijaluki. Didongake. Berarti gondo kalih rasa niku nggih sing disuwun ahli kubur, Pak. Ya saiki nang kahanan rame iki ya, Le. Dadine raga iki iso nggih ngrasakne asin, getir, pahit, legi lan liya-liyane. Kuwi nang raga ya. Lah lek gondone kuwi sing iso ngrasakne nang rasa. Nang sukma makane gondo rasa katujaken dhateng raga lan sukma. Sukma iki butuhe nang gondone, lek rasane nang ragane. Lah lek donga ki mau pinangka